was padha ing jaman tali geni kahanan ho rabu puro kontrakan tring projalma hujan pakis banjir getih salah balung kino berku kardahono sinu mataline geni Selamat pagi Mas Gareng. Ya, jan. Wilujeng enjang Mas Dan. Alhamdulillah. Sampun istirahat nggih. Sampun tanek kangge kula istirahat sinambi. Wah, jane kok tenang. Iya. Menikmati wayang kulit. Wah, kencenge ora umum. Iya, Mas. Lakone Banjaran Sengkuni rapet tanpa jeda.
Iya. Urute ora umum. Iki nek ra kiai sing protitis angel gelarke. Isih telung lakon Mas iki. Monggo sing payah. Yo jane lho. Bibit laire Sengguni, Laire Sengguni, terus Gondomono Luweng, Gondomono Luweng, terus kingko isih Bali Segolo-golo, Pendowo Dadu, Bratayuda. Yanit ora dadi boyo ngopo. Wis luar biasa hebat, jos tenan. Pokoke aku wis mung melu dudu ana tembungan aja nganti leren yen durung panen, aja nganti mentas yen durung tuntas. Amin. Aja nyerah ben uripmu ora susah, bagune tetep ngupaya pamrih budaya tetep lestari. Amin. Salah satu usaha budaya ben lestari sudah diwujudkan dengan Mbak Zahro. Izin leres Ingkang dalu sak mangke sampun kersa ngawontenaken hiburan. izin Ape melu kecipratan rezeki. Alhamdulillah berkah barokah. Amin. Tasih kathah nggih penonton ingkang Luar biasa Mas Akbar, umpama sore mau 100%, iki isih ono 86%. Benar. Sudah 14%. Iya. Anu sadurunge ngaturke perkembangan Kang Sarto napa niku Mbak Elisa sak tembang sik ya Mas ya. Nyemanggaken Kanca-kanca leren. Bowo. Mbak Yovika, ayo. Pak Yovika kene nok. Tenuk. Elok garape ransak tenan. Wah, jan Asta Bratai jan luar biasa. Soalnya apa soalnya? Oh. Aku ngerti kena ngopo Asta Bratai iso kompak tur apik, Mas. Ngopo. Bayaran. Oh, Kompak api nek ra bayaran gur koyo pramuka. Kompak. Loh, nek sambatane malah mau wempeng lho. Wah, besok. Ya, ini ya iki, kekompakan harus selalu ditanamkan dalam jiwa nurani masing-masing. Lho sok tahun ngarep ning pesek wi rabi wi. Oh, malah mempeng sok asap berata. Si dosa. Lho serius. Dia harus singgahi. Tekan-tekan iki sik. Kowe ulan apa sidone? Sidane apa? Nembusi Pak Barok, nembusi Mas Heru, aku malah rambut tembusi piye? Urung lah. Memilih-milih waktu ya. Sudah tanggalnya sudah. Tanggal sama bulan sudah. Tanggal berapa? Bocoran. Mei akhir. Oh, Mei akhir berarti 30. 30. Oh, 30. Akhiran gitu. Pokoknya pas besar. Oh, pas wis gede kabeh. Ya wis. Iya. Mbak Yovika. Iya. Sugeng injang wong ayu. Sugeng injing Mas Gareng. Siap. Piye nek nyalon aku piye rasane atimu? Muka, kudu muka. Piye kudu muka. Lekasan. Lekasan piye? Pak lekasane piye maksudnya bahasamu aja ngelang-elang. Lekasan iki napa bahasa iki? Biar gak ngerti makane. Wiwit angkatan Angkatan apa nih? apa bobot ke lho apa ngandut ke lho? Allah ya ora to Mas, kok iso karo sapa? Lah, mosok lali to. Lali piye? Ora ngono mbok tutup. Hei, jangan salah ya, aku masih single. Nek single percaya. Terus? Nek dalam status KTP arek anak gur anak loro to no. Nek Apa? sing wis menikah arek sudah kawin. Nek sing belum menikah belum kawin. Iya. Lah statusmu lho beda. Iya. Udah kawin terus no. Astagfirullahaladzim, itu fitnah, gak boleh kayak gitu. Gak boleh. Iya neng palang ya bawa ya. Pembahasanmu ini rusuk. Aku malah yo Kowe nek karo aku aja rusuk-rusuk. ngene lah. Rungokno. Dia. Aku kan lu percaya yo yo. Kenapa? Yo, pas dulu kono pengen yo. Pengen apa? Biasa. Pengen anu baru, kembang. Jadi kalang ya. Ya nang. Yo serius ayo so. Jadi kalang. Ya ben kanca-kanca leren murwone bawane Pak Yovika. Iya. Cocok. Nyapa
teknik. Yo saking senenge iki lho mirengke wong lanang ayem-ayem iki ditembangke kon. Oh, jenenge remen, Mas. Ayeme ora umum. Oh. Aku ra ndek mbok menangke mbok tembangke atiku ayem. Saestu? Lahir batin. Iya. Ayo. Miluluse bareng Mbak Neha kae, Mas. Oh, yo piye iki? Iya. Lakalah. Jangan nek wis lulus jangan rasa puas lho ya. Boten. Meniti karir ojo kenal wong lanang sik. Aduh, Nggih. Jangan Nek rantuk kenal wong lanang iki lha sing ngejok sapa? Maksudnya ini ojo cedak-cedak karo wong lanang yang berhubungan dengan privasi atau asmara. Meniti karir yang gitu, Nggih. yang lebih hebat. Nggih, kula nek kula niku nek dipandhengi tiyang kakung niku ndruwet. Oke. Kowe nek didelok wong aku piye? Ndruwet. Gedhe kek terus muse. Heh? Musik piye nah? Ngono ki lho sumuk kuwi kan dikipasi ki lho. Ya terus. Iki jusuk. Dalem Dina ngertos boten sebab apa kok suarane yo pikali apik. nyebabe Wis tak weki trik and triknya. berike apa? Pendak esuk kuwi godhog banyu panas, Iya. terus mek kencur diparut dibrongke banyu panas. Terus disaring diiling ning gelas, dibrongke ning kulkas, terus yo pika budal apotek tuku obat anti serak. Suarane apik. Lalu gunane mau ngopo? Nek sing jule wangi anu yo batik kuwi sing marang apik. Lah iya. Dadak dhewe wangi. Terus arep dicekel tangane Mas Gareng ra apa dihidupkan suasananya. Langsung cek. Mau anak wong lanang e ora usah dadak tawa tak cekel tangane sik ya gak usah langsung cek. Yes. Kaya jaya. Nah, cekelan Aku iki ngono. Aku pekeh wong. Aku jane pengen nyekel kene. Lah iki lho nek minyak engko lu juga kepleset aku. Nah, Kanthi wong bawane kanthi. isin aku. Sun karo sun. Masih cakepane sun. Harus cakepane sun. Sun takon. Iya, Tak nek nggonku suni tadi diambung nek. ndak cakepan iki. Iya. Mesti nek ngerti kok kakek. Ya. Sun takon wareng ani reki. Kowe nuntun nyuk. Kowe ngatongo, wis kowe ngatongo. Sun takon, ayo. Sun takon war ani reki. Senadyan to mundhut toko pasrening kayiwangan ora bakal aku selak pindho saguhang lakoni wong ayu. Janji gawe bombong bungah rasane atimu bakal tak sembadani kabeh apa panjalukmu. Mange ya. Mange ya. Ayaya. Ngopo? Digandung nih kok. Mange ya. Bisa modern kok, Mas. Oh iya. Kekinian. Oke. Lalu tindakan budak kono hodok. Ya.
Anu, siapa? Yubika. Mbak Yubika. Kandi mau, yo. Janji, janji, kue Yo, sama adik nih. semua Ayo, Mas Kereng. Limas ingsun pasopo Yubika. Entek no yo. Yo nguyu beda. Entek no yo. Aku nyambak Yovika bareng guyu ke ilate nek dicorot sithik wul. Benciang. Ayo coba yo. Ya, jelas. Oh. Ya, apa ya? Iya, itu. Ya, entek no yo. Sidik nggak sidik. Mas ini cakepane iki lho. Yo cakepane. Pas yo. Bisa lagi nemu cara noto noto itu lho pengarep Ya. Lega to. Pun nggih pun letak ngoten nggih. Ya. Iya. Iya. Andane pisan Mbak Yobinga. Iya. Ya.
Terus sing gendel semangatnya. Yo. Lanjut. Yo, terima kasih.